Ngene iki arepe ditarik arisane padha wangel bayar 10.000 padha taruki padha wangel. Ngono nek arepe betok mbingungi. Pemene bar betok piye ditarik wangel ra. Sampe umet dhewe aku. Boro-boro wong-wong iki. Pemenehi wayahe narik srintil ngono iki. Iki wong iso cek jak omong wangel tarik. Hae. Kacau dhewe aku. Ya wis ngene tak marani cemplok sik. Bocah engko tarik angel apa ora. Jak paranane. Lah kene warni pasti kayak nagih Pak Arisan ya. Kene ra giablek duwe lek kon arep arisan. Sasi-sasi iki dino-dino iki pokoke remek duwe. Ben kok alasan apa yo? Yo blok ayahe arisan iki. Yo bayar. Oh iya aku lali bayar arisan ya kene dino apa to yo ki mung yo? Ki mung dinane setu, mosok lali Arisan ae. piro lali aku? 10.000. 10.000. Ndang kene Bayar. bayar. Aku yo urung betok to, Wi. Wis betok apa urung to? Lagi bayar pindho tak kok betok. Lho, aku kan tekok to. Ki mung dinane minggu ya. Setu. Oh setu, tak gak ki mung kemes ya yo ki, Bang. Lah kok dibekno wis saya, ana setu. Arisane 10.000 to. Wis ngene yo tenang, gak usah nesu, gak usah emosi, ya. Ya. Kok tak do beli. So minggu ngarep Alah. tak do beli. Alasane wong panggah ngono. Dobel api ra bayar. Ora wis to, aku iki tenanan nek janji panggah tenanan. Ora, engko tak do beli minggu ngarep. Ndang saiki lah. Jadi belas aku kosong. Ki mung ya aku narik yo rong oleh. Aku terima BO yo ora payu. Lah terus piye? Malah ya Ya kan kok setu ae tak do beli. Wis gak usah emosi karo aku iki tenang. Wis tak dol-dolne pitik. ya wis tak ngene sithik Ya ya. wis ya. Cek ya. Yo. Lintik. Yo bayar arisan, bayar arisan. Ke wong arisan ya. Tak ndik aku. Lintik. Tet. Ayo bayar lah. Kowe iki nak ditagih mesti angel ram. Tet. Bayar. Bayar arisan. Apa to? Ki mengi dinane setu. Masamu lagi Jumat iki. Jumat yo pisan, minggu pisan. Pindhoe kok karepmu dhewe piye? Ene ndak bayar. Aku nggih duwe yo. Alasanmu yo ngono, cemplokmu tak parani yo. Dobel. Mun sing sikne panggah. Aku wis betok borong. Bayar lagi telu wis tak kok betok. Bayar peming ngono. Allah, Bro, pisan ngono. Lah betok ngono kapan? Alah, itu malah lagi bayar pintu telu sok. Engko nek mau bayari lah. Anu esok minggu tak bayar ping pindho. Ping telu. Ping pintu. Lah kurang piro to? Kuwi kurang kurang 1, 2, 3. Esok minggu ya. Setu ngarep. Alah, mesti ngomel wong telu. Ya wis, Berane. tak ngene. Yo kuwe ngene. Tak Raya. ngene tituk sik nek ono. Wis monggo. Cel. Narek padha ngene kan tadi. Tuh, tituk. Tuh. Yo. Wayahe satuan yo, wayahe bayar. Tuh. Wes nek mesti wae. Masak delik. Tuh. Nanti deh. Enek warni arepe nagih anu kae apa jenenge arisan ya Cak kae. Sik njajal tak ndelik aku. Tuh. Tuh. Tuh, yo wayahe bayar lho. Angger bayar padha golek ya angel. Endi jane? Salah. Saya nek angel bulan. Waduh. Paling kene gak ya? Piye nih? Wayahe bayar ki lho. Wah, bayar to. Ki medinane opo kok Bayar. Ini setu ki lho ingetano. Oh Wong-wong iya yo iki. Bah,
Ndang bayar kan. Lah nek duwe aku urung diwe bojoku iki mang. Beh. Beh, Ah, nya kabeh tarik. lah ya lugu-lugu sik kene ngopi-ngopi kok piye? Ndang iki karek wayahmu ndang bayar ya to. Heeh. Ki mung kaya templok karo krintil iki tak tarik bagas moyo seminggu. Walah ngono ta. Lah aku dhewe ya ora nek duwe kira-kira bareng cah telu kuwi piye? Angel nah iki. Ya kene opo ki wis ra nek duwe ya ora nek panganan ya wis entek kabeh iki. Bojomu telepon kan mulai ngirimi duit. Dah wonge ning kono ya ora kerja kok prei iki meng. Wah. Wes tak mulai. Kowe podo ae. Engko jajal ditarikin padha enek ora ngene iki. Iso yo peh. Tapi wis budak korong to. Iya. Lah, telu lah Oh, bayar iya, aku lali to. Dit. Waya yang bayar bareng. Oh, 60. Yo, wayahe satuan. Gat